Ini lho, Mbah, Hono Caraka niki lho. Nggih. Niku nek terus diamalaken, diwaca, diwalik ngoten niku gunane kathah terus e, Mbah. Kathah delok santet ya. Nekakno rezeki, keselamatan. Lah niku nek ngunekno aksara Jawa nek diwalik ngunekno kuncine dina. Nggih. Dina 7 Hono Caraka nggih ping 7. Dina 7. Ya ping 7 ngunekno Contone dina 7 niku misale dinten napa? Selasa Wage. Selasa Niku sing Wage. didik dhewe. Sing akeh Sabtu Pahing, Sabtu Songo, Pahing Songo 18 Hono Caraka ya ping 18 ngene ya. Lho, maose niku Hono Caraka napa Ngata Bagama, Mbah? Hono Caraka Datasawala padha jayanya mangga bathanga. Nggih. Ngata Bagama Nyaya Jadapa Lawasatada Karacanaha. Iku sak ngantuke sak budale sukma. Bales 50, bales 100, bales 1000. Nggih. Pokoke betah melek ya akeh. Napa karepe? Keturutan. Napa niate? Nah. Nuju angen-angen apa kepengin apa? Nggih niku aksara Jawa niku diwalik. Ya dipelajari ngerti. Tolak santet, Ya. keselamatan, kerezekian saja. Iso perang, aku Perang. penjabat gayuk napa? Oh, jabatan. Nggih, ayo jabat kepengin bupati, dadi lurah, dadi napa man, njaluk itu kok wirite ngene iku Ngata Bagama niku. Nek masalah jumlahe wau kok terusnya digengken napa nyesuaiaken kalih dintene, Mbah. Iya, iku kuncine. Oh. Kunci iku kanggo mesthekno hitungan Jawa. Nggih. Jawa Katin iku dina itu kok Jawa. Tapi ngoten niku sakniki tiyang Jawa pun kecalan nggih, Mbah nggih. Pun supe. Ilange nggih dijajak sirik muslik niku lho. Oh, dijajah sirik musik. Iya, iku sing nggakno ngilangno tatanan. Wong dhewe iki lho gak iso nggawe ilmu. Sing gawe ilmu ku wong tuwek biyen, anane gawe ilmu iku tek gak ditedang bangsa alus, lelembut. Niku. Cuma jarane yo gampangno kumang lho, jare muda. Muda sapa? Yo nek iso iku muda dulure iku. Sing lair bangsa dina diruwat dibancaki. Niku penulan dibancaki. Dadose sing layak dipuja namung sedulure sing lair. Sing lair bangsa dina. Sedina. Niku. Niku sing diwastani Kakang Kawah di hari-hari. Nggih, Kakang Awah di hari-hari. Bancakane bubur abang, bubur menir, tumpeng. Niku. Nek mboten diopeni bahaya. Nggih sih, dibayangi sing aneh-aneh. Oh. Sing bayangi makhluk liya. Mergo mboten diruwat kelahiran iku mang. Wong ini gak ngruwat wetone ya gak duwe bumi 7. Oh. Gede. Napa bumi 7 niku? Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kamis. Ya. Legi Pahing Pon Wage iku manggone ana jagat. Legi ana etan Pahing Kidul. Pon Kulon, Wage Lor, Kliwon ana tengah. Nek iso nek ben Kliwon iku poso njaluk nang dulure Kliwon. Njaluk nang dulure nggih, Pak. Ngoten niku. Dulure sing lair bangsa dina. Ngoten niku meskipun pun dewasa nggih tasik kedah di Sampai matek, sampai tuwek. mboten namung lare alit mawon nggih, Pak. Mboten sampai tuwek, sampai ilang. Kudu dibancaki terus. Mboten perlu kados ruwatan ten ngene wayang-wayang bayar sak jutanan, hak juta setengahan tiang setunggal mboten perlu ngoten niku. Lho, niku lak wong Sukerta. Oh, Sukerta. Nggih. Iku tegese wong Sukerta iku
gak jangkep karo tuntunan. Hmm. Iku lanang wedok, mboten ku ya gentono gentini. Ya lanang nduk tengah, wedok nduk pinggir iku pancuran diapit sendang, sendang diapit pancuran ngoten niku lho. Sangkale nyambut gawe. Cuma nek dol tinuku bakul kulak niku dikongkon dina sing munggah. Dina sing munggah niku pripun, Mbah? Dina sing munggah iku sing hitungan ping 3 iki munggah. Iku. Sampe rungokno, hitungan ping 3 iku munggah. Selasa Kliwon Rebo Legi Kemis Pahing. Selasa Pon Boage Kemis Kliwon, gitu. Iku sing dina munggah. Niku nek didamel Nah, Kemis Legi, Jumat Pahing, Sabtu Pon, iku lak munggah to. Iku kanggo dodol marung nyales. Oh. Kanggo miwiti niku lho. Buka usaha. Nggih. Kersane. Cuma cara rungokno. Wong cilik-cilik arek-arek sing biasa dodol rungokno Mbah. Iku. Nek bancakan dodolan iku aja nganggo iwak. Kenging napa, Mbah? Cek gak digawe iwak-iwakan. Terus damele napa? Telur. Cukul-cukulan. Oh. Ndok ku yo gak oleh nyawa kok. Mangan nyawa. Cukul-cukulan. Ya. Godhong sawi ya. Tempe angsal, Mbah. Tempe ya, Tempe cambah, tahu. Oh, nggih. mie ngoten niku lho. Bangsa sing cukul. Kacang lanjaran. Oh niku enten pengaruhe, Bang. Pengaruh nggih iwak-iwak niku mang lho. Bojone wong dodol iku lak pengen semi to. Pengen modot to. Lah iya, pengen modot kok iwak-iwakan. Itu utang uang. Oh, ngoten. Nggih. Oh, enten maknane sedaya nggih. Nggih, ana manane kabeh. Heeh. Ya, rungokno wong-wong. Wong sing kanker iku trimo golek tandurane dhewe. Kaspe sing mendem, kaspe gendruwo sing isine ireng. Wite ya ijo bles, kaspe gendruwo. Kaspe niku napa, Mbah? Menyok niku. Menyok, Oh, singkong niku nggih. singkong. Oh. Ah, Singkong, ngono. menyok gerduwo ya, Mas. Nah, ya? sing mendemi, Sing mendemi nah, iku terus nek diparut. diketok Nggih. 5 cm ben sore diparut, diombe ambek kunir. Diparut ke kunir dadi situk. Terus diperes sak teglokan iku lho. Iku syukur petuk kunir putih iku. Mboten usah disukani toya, Mbah. Ya mboten to. Kan Langsung peresane niku mawon. banyune niku kathah. Nggih. Terus Oh. banyune kunir, banyune niku mawon. Sak teglokan iku lho. Nek kangelan kracike kersane ngriki piyambak, Mbah. Walah. Nah, daripada tombo nang Singapura, Ya, nggih. tombo ten pundi-pundi. Nggih. Wong dek winginane enten napa sepupune kula nggih kapundhut perkawis ngoten niku, Iya, kanker, kanker, nggih. tumor ngoten niku. Tambah ageng terus ya, Mbah. Padahal darah mriki niku kathah sing nedhi pendapat mboten. Kuwi waras meneh iki rono galengamu, sawahmu, kebonmu. Nggih gawa kok mriki. Nggih waras kabeh nggih. Kanker. Nggih. Kancane Mbah dhewe bendina ngelek tawen yo kena kanker sing wedok kok. Luwe menawa niku brondol entek kuru. Dagingmu nanti. Yo dia mriki jan Mojokerto. Terus kula kangen nelateni niku kasih gendho saiki koyo babi. Kedah telaten, Mbah. Iya. Pinten wulan biasane warasi ngoten niku? Boten yo kadang 10 dina ke mau kroso kok. Oh, pun kraos enten perubahan nggih. Nah, cepet niku cepet. Gratis sisan ya, Mbah ya. Jadi Ora usah saiki. bayar ya, Mbah ya. Ya iya mau duduk nek sak Ah, gratis iya. lho. Iya. Soalnya kuat yang bingung berkawis kanker, tumor Ya, ngoten iku. niku, Mbah. Yang manis ku kadang bingung ya. Kencing manis lah niku wau dek winginane niku pun jenengan terangaken. Nggih. Damel napa winginane sik kemiri. Kemiri digoreng Nggih. terus Kalih dulek sego sak pucuke entong. entong nggih. Heeh. Tapi ngen sampean pun ana sing mbektekno tak gurung. Dereng enten sing anu kok, Mbah, dereng enten sing gerah niku, Mbah. Ya. Mungkin nek enten nek kula sanjangi, Mbah. Nggih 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 sampean utamakno. Heeh.
Jadi teman-teman yang mau ke rumahnya Mbah Jo itu kalau udah sampai di Kecamatan Ngusian, ketik aja desa apa Mbah? Desa Kromong. Kromong, Pudak Sili. Kromong Pudak Sili, Sili, teman-teman, biar nggak ada yang kesasar ya. Jadi niki nderek pundi Mbah? Mojokerto Mbah? Jombang. Oh, nderek Jombang. Jombang Ngusian. Kromong Pudak Sili. Kalau bawa mobil nanti mungkin bisa jalan lah sekitar ya 10 menitan. Jalan ke rumahnya Mbah. Kalau malam hari juga ada lampunya. Terus niku wau nggih Mbah, perkawis kanker niku sing paling penting nggih Mbah nggih. Penting iku. Soalnya Kaspe kata tiang kapundhut lho Mbah nggih. Nek Perkawis niku. mendhet kaspe gendruwo iku sak wite. Nggih. Sak wite adine ngethok ing garing sente iku kaspe situk tasik dadi 10 dina. Oh. Tapi nek ben sak wite ya basa. Nggih. Kudu sak wite digomulin. Sawite. Nggih. Diketoki 5 cm. 5 cm. Betul saya digodhog riyen niku nggih. Nggih mboten dipek banyune kok. Pek peresane Nah, tengene nggih. terus dicampur kalih Kunir. kunir. Kunire saentene nek mboten enten putih nggih kuning niku. Nggih, sak uku ngeten lho. Sak uku Oke. kata. Sak camplang niku. Ah, sedinten diunjuk ping pinten, Mbah? Ngene jange tilem tok sore niku lho. Bengi. Jange turu gawe, jange turu gawe. Mboten sadoser-seraken sing anu niku, sing Mboten. lokak mboten nggih. Mboten. Sing dioserno nggo lokak niku nggih minyak tolo niku. Minyak tolo. Nggih. Minyak tolo niku. Mesti minyak tolo niku nggih. Cocok kanggo ngoten niku. Kanggo napa mawon? Niku lak nek kanker, nah nek liver, Mbah. Liver sing ati nyerang ati niku, Mbah. Liver. Liver tiang kaken pikiran kados kan kadang kan anu, Mbah. Keserang liver ngoten niku, Mbah. Nggih. Penyakit dalem ngoten niku, Mbah. Diinumi napa niku kersane saged saras, Mbah? Niku angel. Angel. Nek semerep wohe trengguli. Wohe trengguli. Sing kados bedes. Sak menten sak driji dawane 50 utawa 40 cm. Ya. Bisa. Sak driji ngeten kaya pecut apa buntute bedes iku lho. Nggih. Wit wae kaya iku, kembange kuning, nggih niku trengguli. Niku dinapake. Digodhog kaya Digodhog. wedang niku lho. Sedaya penyakit obatnya tenalas enten Bang nggih. Nggih. Kalih niku napa mojo sing ana rine. Niku nggih marasno niku liver. Iwak bulus niku marasno wedang. Iwak bulus. Iwak bulus. Tapi- Panas niku. Tapi angel ya Bang nggih. Mboten. Yang kali kata kok. Oh, tasik kada bulus ten. Nggih. Anu ten lepen nggih. Nggih kata. Alit-alit ngoten, Mbah. Mboten. Mbok lumayan nggih. Niku saged damel tombo nggih, Pak bulus Ada niku. sing sak kintal, ada sing 2 ton, ada sing 10 ton. Bulus niku. Cuma gak ana wong ngene kak Mbah. Mbahku tau diketeki bulus iku. Ora kurus kok. 5 meter iku bulus. 5 meter. Nggih. Kayu ngoten niku ditumpaki rebah kok. Terbudi, Mbah. Dia tenar mriki. Bulus 5 meter. Nggih. Tapi mboten gaib niku. Nyata. Mboten kata wong ngerugian kok. Semerep kayune rubah tapi gak ada buluse. Niku. Kayu Nanti ditumpah. disanjangi tiang, Mbah. Penawas kok kayu rebuak kabeh sampai sak ngono mbah niku napa, Mbah? Kon ro temen ta? Nggih. Aduh. Iku bulus. Ya kukune ku sak menten iki lho. Kukune bulut niku. Bulus niku sing mriki niku kena ngorek gunung. Pinggire bulus sing ngisor dodone niki. Niku nek mekar sret mlebu gunung niku. Oh. Niku Ngantos sakniki nggih, tasik enten. Mbun mlampah, Pun pelampah. mbun mlampah. Kak pertek mboten sedeng jebol. Sak lintune bulus napa mawon, Mbah, sing binatang kewan-kewan sing aneh-aneh ngoten niku. Tapi mboten. Darang ana wong ngerombak gak kena ditiru. Gaibe menungso piyambak nggih, Mbah nggih. Darane gae mboten ngurut temen kok. Nyata ngene niku nggih. Nggih. Tapi jarang sing ngertos. Nggih. Babi sak gunung, sak pitang sak gunung.
Tapi ya kita biyen pek ning ngoten. Sak pinten, Mbah? Mosok enten kidal gak gunung niku, Mbah? Enten. Jadi sinten kano. Ngoten niku ngertosi jenengan siang napa dalu, Mbah? Awan napa dalu, Mbah? Jam 4 sore niku. Oh, jam sekawan. Nek babi niku. Dadi mriki babi enten sing 2 meter kok. Dhuwure niku. Nek sing babi gede niku oh ini nek diarani. Nek macan enten batasan. Kata cuma mbambon pernah ngoten niku. Terus kok enten harimau Jawa niku leres apa mboten, Mbah? Mboten. Mboten wani. Mboten wani. Mumpun dikek amanah Mbah ki ante mek mboten wani. Nonton buka nggih. Nggih mboten. Demel napa? Mboten. Nggih kaya ngupel ngono bae. Nggih. Nah ngertos ngoten-ngoten niku ngeten gene alas kisaran ngriki, Pak. Nggih darah mriki mawon. Oh. Nggih. Kirangan. Mboten saged. Nek kados lambung pripun, Mbah? Enten tambani napa mboten? Nenten. Lambung napa, Mbah? Tambani napa, Mbah? Niki sabu simbukan niku lho. Oh, godhog simbukan niku. Digodhog simbukan mawon. Enjoy niku simbukan. Enjoy. Diterapi tawon niku ya waras. Lambung niku. Nggih disuntik selep ngeten lho. Mriki lho. Oh, kaki Nggih. Mriki. Nggih kata wonten gene Tuban nggih enten Mbah terapi tawon damel stroke, damel sakit-sakit ngoten niku. Nek terapi niku pundi sing nggone lara. Lah niku. Oh. Kok stroke kok sikil ya sikil. Mergo kan stroke niku bedugal mecah sing darah mandek niku lho. Dadi ubate tawon jelep niku kiambake pecah. Uci-uci niku man bendol sak menten Ical. nggih. Ical. Masih demblek ilang kabeh. Tapi beda niku wau. Mboten sakit, Mbah. Mboten sakit, Mbah, dientup tawon ini niku. Celengit ngoten, Mbah. Niku ada semut niku lho. Heeh. Tapi nek tombo nggih mboten nggih waras to. Heeh. Tombo waras. Masuk dientup apa piyambak nggih mboten masalah, Mbah. Nggih mboten ya, tambah enak. Oh. Menawi kedah tiyang khusus ngoten lho maksudnya kula. Nek saged ya diombeni anake tawon, lambung iku liper bareng. Tombone mok niku tok, tawon pleke tawon. Nggih Nggih. liper. Nah niku. Terus niku malame tawon kelanceng. Niku wodok, nggih. Lah niku tumbe terus. Malam niku lak ramuane tawon segala getah. Gitu? Nggih. Getah goib niku serot niku. Oh. Oh, nek sing kayu goib niku. Enten, Mbah. Enten kayu kaya pelem niku. Niku nek liwat nisore kudu di getak niku. Lah kanca lawas ketemu anyar wae iku. Tapi nek serutu nih ya mulai ya gudiken niku. Ketahe niku. Bener. Iya. Niki mun ngertos. Iya kayu ingas gitu. Tapi kena ginambani wong. Tapi sing digawa tawon. Nang liper iku mah, kanggo nang liper. Malam. Terus ademe weteng iku nggih teko anake taun sing nom. Niku diperes dombekno. Niku. Lah nek madune alas niku, Mbah. Madu alas niku damel napa, Mbah? Damel tombo napa, Mbah? Sembarang mau madu. Tapi madu alas nggih asli Nggih. alas nggih. Sing asli nggo alas niku nggih. Madu sing paling apik. Kabeh nggih madu. Cuma nek apik pol. Mbok njero gawa iku mun kaya wowo. Iku panas. Nek pengalamane jenengan nate ngobati penyakit napa mawon damel madu alas sing kados mekaten niku? Segala penyakit nek madu. Napa mawon, Mbah, sing nate saras, Mbah? Jenengan paringi napa madu niku wae. Wong madu, wong lara nggih sembarang kok. Masih wong stres gendeng itu kok madu niku. Contek diombeni madu niku tak. Contek diombeni madu. Niku.
Nggih kali dijalukno Nggih, nggih. ilmune ku mang. Tetep enten nggih, Bang nggih. Enten. Nggih, nggih. Nyat ingsun sadat penetep penata agama. Wong iki nek alum sira-siramu nek rubuh sira tangekno. Yahu Allah, Yahu Allah. Sampeyan catet. Wong iki nek alum, nek roboh sira tangekno. Nek alum sira-siramu nek rubuh sira tangekno. Alum sira-siramu nek rubuh sira tangekno. Ya ngono tok ae. Yahu Allah. Ya. Yahu Allah ku pindho ngono. Nggih, nggih, nggih. Yahu Allah. Gusti Allah niku ten pundi to, Mbah? Kok kata sing tanglet. Gusti Allah ki asine ana apa ora? Asine ana ten pundi ngoten lho, Mbah? Allah. Nggih. Enten. Mbok jero mriki. Munggah mriki. Iku Allah. Ambekan niku, Mbah. Iku apa? Allah. Wetone gak tau dibancaki kok pengen ro Allah. Nomor 1 weton, kedua daerah, desa. Danyang. Ya, ya danyang iku sing Lah niku nek pun dibancaki, nek pun dingertosi, enten sing nyanjangi piyambak mungkin awake. nggih mboten to. Lah pripun? Cuma niku kanggo ujar-ujaran kok ngandani. Oh. Danyang ku sing duwe tanah. Tek leluhur. Sampeyan tanah sampeyan nombo teko ndi? Teko bapak. Lah bapak sampeyan teko ndi? Teko Pak D teko ndi? Teko Buyut. Buyut teko ndi? Cangga. Nggih, Teko nggih, nggih. Wareng.